cik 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 satu dua cik cik cik. Turah prawita mawa
mumpun nanom genes lenes bicarane ngudi saranane praja. Ingin hadirkan wujud jeng injang, wujud jeng rawuh, ngaturakan takung tumateng kacang besan ingkang saking Tanjung, beli urip batur retno. Kandi atur wujud jeng lelenggahan, kandi martu marti kaning pangkali. Sinambi hamir sani kawula sak rencang paguyuban seni campur sari ringkes Wahyu Dewi ingkang midil saking laladan Mbakalan Jumapolo wewengkon Kabupaten Karanganyar tentram. Mobil ing wekdal enjang siang punika kadang-kadang Wahyu Dewi tinimbalan dawuh pepundhen kula sepuh panjenenganipun Bapa Sarwoto sekalian Ibu Mulyani ingkang pidalem wonten Batu Dusun Dawung Bumi Harjo Ngiriwoyo Batu Retno. Mobil keparengo kadang-kadang saking Wahyu Dewi nyuak spinning swasana ngaturaken lelangen ingkang jumbuh kalian kawontenan. Sumangga gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupo amu ati pawit tane luput pisan kenopi isan yang gak
gampang luwe gampang yen angel angel ka langko tan kena te numbas arto